Sroning atiku nanging asmaramu apa sliramu ra krasa aku kudu sampai sapa tak suwanya
barang. Heeh, nganti nganu aku ya Allah, aku mang lho wis ketiban banyu sak umbruk-umbruk lho, Bu. Bocor Bu ning jero. Lagi nek jedang lupuk ngene, dereng ngantuk, Bu, dereng ngantuk. Ngantuk napa, Dek? Ngantuk kan dimpet. Alah ya Allah Mbak Kuti ngantuk. Alah, lah dimpet Dimpet. Iki sing aku kan kersa nggih. Nggih niki Mbah Ton. Mbah Don nggih. Mboten. Oh, sanes tak kira ngono lho ketara kalune kok budi ngono. budi ngono. Tak kira sudah gawe nggih. Sanes. Wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dibaten nggih, Bu. Wis banget ngantuk baten Ya baten Allah lah. Gusti, sampean ngantuk aku hasilnya ngantuk ning tak empet. Dimpet sik ya Sam Sam yo yo. aku ngantuk nek dipoto sariman gak ketok nano Eli aku kok malah ya. Malah ketok merem. Nggih suking pengen malih sebagai masyarakat Klabang nggih. Labang. Tamu undangan yang samrawuh tesih nenggani dalipun Mbah Slamet Mbah sak Slamet. keluarga matur sembah nuwun kula aturke nggih. Sampun kersa nimbali wahyu manggola dan rezeki kali kula sak rombongan nggih. Tebih-tebih saking pati tinggo nyeneng-nyenengke adike sing dihitan. Adik Ardi. Dek Ardi ning rino wingi aku belum lihat Dek Ardi sing mana lho. Padha Sam. Sing penting sudah sembuh. Sudah. Wis mari, wis dadi Joko. Joko. Semoga digunakan yang sebaik-baiknya. Apa iki? Maksudnya jangan pipis sembarangan. Gak boleh. Dadi putra kang soleh, pinter, migunani tumrape wong tuane kekali. Nggih amin. Sakit ngangkat derajat wong tuane, pokoknya sakit membanggakan kedua orang tuanya juga. Nggih. Kakek neneknya. Kakek nenek. Panjang umur. Nggih. Mbah Slamet sak keluarga sehat rezekinya saya kata ya. Amin. Ayo lo, tak aturi lo Mas, lagu-lagune lo Mas. Monggo ingkang ngersake tembang. Monggo yang badhe ngersake tembang Heeh, ayo. aku melok plek Siap plek nampani aku. ibu-ibu Oh, saking Mas, ngajeng. Mese, halo. Lunyu-lunyu iki enake apa ya? Apa? Risma tampane Ris ya, tak Iya. tampane aku kok ya ra wedi. Apa Ora ora gelem. ra gelem wedi karo aku iki. Iya. Tak mongko duwite lho tiba aku. Tibane bro, ngene bro. mboke kok Mas. Malam terakhir. Apa? Pertemuan dua malam terakhir titip cinta dari Mas Tony. Ayo Tia nyanyi ya. Jare arep nyanyi karo aku kowe lek. Adike Mbak Lia. Nyanyi dong. Mumpung ngerek. Ya wis tak aturi ada kesayangan aja deh. Duet. Ayo monggo. Monggo. Berarti ngapusi karo aku kowe Nek ya. karo kowe moh ro. Lah iya. Yuk monggo spesial buat kanca-kanca yang hadir, pemuda-pemudanya harap tenang ya. Damai ya. Damai wis diparingi dagel riyen kudune nggih damai. Monggo Sari RHS Pro WM Lighting WM Audio. Apa? Waduh, Sido Ronda, Sido Taur. Besok buat dia. Juga teman-teman ya. Kangas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suara krungu kawartamu bingung rasane nandang sing tak tresnani di DM duwe aku orang balesi opo sliramu
putri semu tak pasrahi mring pengiran yen mesti jodoh ora bakal kurang dan yo geng Bali Wahyu Manggala lagi yang lagi nongol streaming bareng RHS dan juga WM lagi selamat malam semuanya. WML lagi ceksa pemanasan lagunya yo kalem lagunya rada kalem tapi masih wis do anget masih wis anget mergo ngenteni ket sore karo bergoyang dadi rada anget sing ngeroyok aku nang gelaran mangap pas ana udan sediluk mang sing ngeroyok nang pinggir bokongku kok semut nek roh roti niku roti ya do merubung ngono ya delala aku ora cah kagetan Mas berarti aku pengen nonton. Yes, bersama ibu-ibu wonten nyacing sedaya keluarganya Mbak Slamet. Angge. Mas Jadi semuanya. Lanjut ya. Lanjut. Malam terakhir Mas. Permintaannya dari iki Mas ada malam terakhir Mas dikasih. Iki kanca-kanca yang hadir dari mana ini sing meneh kowe wedhus kae lho intisane ndelok. Lali pakai besti aku tak eleng-eleng pakai sing nate sedekah karo aku kita eleng-eleng ya. Makasih hadirnya ya kanca-kanca Kombancar. Bulu Jawa sida tentra ora Bulu Jawa ora makam kok. Monggo Sari ada malam terakhir. Penyanyi saka Risma.
bagi kita. Cekel tanganku Allah biar untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Aku nek karo Anang biasanya cekel-cekel tangan karo ambung-ambungan kok. Esok aku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Kau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Tentu hari-hari kan jadi sunyi. Esok kita akan berpisah. Tentu hati akan rindu sekali. Semakin mesra saat berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Wahyu Magala. karena kehendak
itu yang terjadi. Hey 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 ha. Ha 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 ha. Atas. Esok aku akan berkehilangan kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Sower, terima kasih berkah barokah. Oh iya, tambah lagi dong. Hey. Wahyu Manggala. Asik. Sudah? Oh iya, terima kasih. Ada mutiara nanti ya. saja kita harus rela karena kehendaknya itu yang terjadi. Hey hey ha ha. Tapi aku nek tanpa bengok iku kurang piye ngono Greget kowe ro. Ono apa ono? Ono apa iki? Ono apa iki? Ono apa Ana iki? pasar. Ono ulone akeh banget to iki. Ramene kok pasar wis. Ono apa? Oh, pertemuan duet. Ono wajibe ta ora?
Ana wes. Iya. Oke, sampun ada malam terakhir. Ucil jaluk ulang-ulangon in. Oke. Terus bundaku sing cowok iki mintake mutiara. Oke. Mutiara dadeke lencer kuning iku lho. In. Dudu, iki mutiara di awan iku. Dia bang. Terus iki pertemuan dua. Ih, mau Mas ganteng iku wedi aku in. Aku tidak disokot in. Mas Hari, ulang-ulangan saya Mas Hari. Cus. Kayaknya mikem tak PE ya in. Ayo nyanyi pendawan urung nyanyi antek. Apa ngakali wong tuwek kowe ya. Kowe aku tak lapor Pak Polisi nek wawe-wawe. Aku duit jenenge wis dibancaki ikat bayi deh. Jenengem sapa, Ro? Heh? Sonia. Garis miring. Somplak. Sam-sam lamun sumandi sensemi jiwa ngaco mring tresno nalika ngegem tanganku mripatmu nyawang mripatku dina wengi luwih bagus dina iki. Kata
denda wen tok dindanake kok. Dendane akeh ya Rom, salah ya. Nggih, kanca-kanca yang punya ulang-ulangan makasih ya. Sabar semua ya yang minta lagu ya. Duh. Iin dapat apa tadi Iin? Dapat titip cinta song. Saking kanca-kanca online, Online, yang lagi streaming ya, Mas Tony. RHS Bro juga WM Lighting monggo Mas Hari aja titip cinta. Alusan apa piye Iin? Alah mesti sanae lho Rom. Masih sanae Mas. Wis ramene kok pasar Mas kiwa tengen soalnya. Gue sing iso nggarai ruame sak desa ngono. Pirang-pirang Mas, ya. desa iki Rom. Ya monggo. Ingat-ingat sapa iku ya betul. Ih, sapa langsung diingeti lah. Heeh. Ya, Uma. 50. Si Dani ingat-ingat sapa? Karel merem ah, Rom. Hey. Kutitipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Hey, ha. Sir. Hey, ha, hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Ha, hey. Yo, hey, hey, ha. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Move on ya Mas, udah mau cari yang lain aja. Pengennya kamu Iin. Hey, ha, hey, ha. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Hey. Kutitipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Leggingnya, leggingnya. Pintar kabeh. Yes, Lucy yang punya titik cinta. Kalau punya jangan dititip-titipkan Mas. Jangan. Mau diambil orang. Iya. Hey. Ayo Mas Tony, jangan dititipkan ya. Ayo berlayar gulai wahak. Ayo Sam. Leggingnya lo, leggingnya lo. Labene. I like the song.
Yes, Ya. this is from Mas Tony, Mr. Tony. Mr. Tony. Jangan gaul ya Mas ya. No, No. jangan gamon ya. Ya, ada aku. Oke, kalau kamu itu lagi galau Mas, sama Mas Tony. Mas Tony, Obatnya mau siji. apa Sam? Nah orangnya berwahyu manggulin, nanggap Nonton lebih Wahyu Manggala, nanggap Wahyu Manggala. Oke, yuk monggo Yuk. dilanjut. Ada Mutiara. Mutiara, pertemuan dua. Ya. Enggak tak kasih abangku yang pakai baju merah ya In ya. Oh enggak ya, Mutiara dulu. Arom. Gak apa-apa ya Rom, entahlah ya. Ya nduk, piye nah ya piye nah pokoknya. Si Dorondo, nek dipanceri kancane ya Rom. Udelem. Dalem Iya. Mas, ngono lho. Iki Mutiara. Lanjut. Iku sing nggo nyanyi sing enak iku. Apa sayang? Karisma. Nyanyi dong. Asik. Iya. Oh alah, ngono ya, Tik.
Tak kok nyekel polisi kuapok we, bayek ngono kok pecicilan. Lanjut ora iki. Diam toh Mas. Yo monggo pertemuan dua Mas hari ini. Alah. Angger nang kene wis diomongi aku tak nang kene wae ya. Karo Aku ae seneng kono aku gak ora ketularan gak iso soalnya. pertemuan dua tidak rondo wis. Wes tip. Karek sak lagu bonus. Iku tapi manggol iku metu kundes. Kok Penyanyi. sendiri. Hey. Nadane piye iki? Kaduk. Sampeyan gak kondo nek nyanyi dhewe, Mas. Nada Ah. wedok. Duet. Menyen duet sama Mas E. Hey ha, hey ha. Yo. Dia pertemuanku kali ini
Nek ngono ketok gagah ya In ya. Gagah gede duar. Iya